biyen bolo duwe guru ya medhukun barang biyen. Sajane nyambut gawe ngoli, nyambut gawe ngene iki gak oleh soro. Gak cocok jare guruku ambek dukun-dukunku. Karepe aku nyambut gawe kongkon dodol-dodolan, dodol omah, dodol tegal, dodol sapi, ngono. Apa guru riko, dukun riko tau ngono bolo? Salam sehat, salam ngarit bolo. Mangan bolo, mangan siang kosong situk bolo. Oh, ditambah cilik bolo, tapi calon super. Isik perawan bolo, perawan dir, ngalem ayu soalnya. Ya iki sing kongkon dol. Tapi ya sik durung.